Tebak ini. Baik yang dari kota Terenggalek, Kota Tulungagung, apa yang dari kota Blitar, Rodo Karyo. Mas, iyo, siwi, paman ya dong. Sing rongona dikenali, sing wis kena diakrani. Mas Sawadya, Hari Saudara Kandro, Loro, Perang Siji. Pertolongan dari Rodo Karyo. Putra bukan dari sedang Tulungagung. Os, iyo, iyo. Iso Mas Godo dari pintu barat kau taleni ning buri apa ning arep ben ketok tulisane nggih. Heeh. Nek dicontoh kaya Mas kuwi. Ayo ben ketok. Asik. Oi, kok. Yo, siji, perang loro.